Kesi monggo kula casi wekdal kinten-kinten menawi event bersih desa wonten ing Polorejo ngeten iki pantese ngaturaken tembang menapa kuwi tembang mijil cengkok ketoprak. Nah kuwi kangenane para sepuh kaya ngono kuwi tur arang-arang metu ha iya didudah wong mimuti ora kependem mbak ya kena hak cipta ha iya ha iya wis dilepas kan wis tak gawene arit ndinge monggo Bu Kesi ya mijil oprak tembang menika ugi kulaturaken dumateng para pepunden saking Kedung Banteng ingkang kala sonten wau kepareng manggi dumateng kula Bapak Haji Karsono Sukamaju kepareng ngemutake sok tanggal 20 April sowan ana ing Dung Banteng. Wah cocok iki jare kono iki papan pelanyan saiki wis ora yen nganti kono sing dadi papane wong wadon nakal mesti yogaku angel golek-golekane mesti tak celuki anggimik kok kagem panjak-panjak kula aturi leren anggenipun maksiat nah ngono kuwi iya Dung Banteng ngemu piwulang pesan moral ngetan kali ngulon apa sedyane kelakon blarakti sampirke mae cerak ra ngampirke minggu ora prei ditunggu-tunggu ra diwehi mergane wong wis turu dibuka malah ngidoni iya
Apike didoni sik. Ah iki mangga makasih ya. Mumpung rong Mei, ayo. Monggo istriku, ayo. support tenggen pelawak niku tidak sesesek inilah. Ning khusus kangge gareng muda ya kudu sesek. Iya. Nanti Mbak Wir nganti rampok Pak. Pokok sesek niku ki asma. Pokok jadian gak kon kanggo asma niku napa nggih betul to Mas Cahyo? Mboten perkara asma, niku tempo. Tempo. Irama. Kagak poso brene tempo. Kok angel moko. Tegese kuwi iki lho. Ketukan ngene iki lho. Iki rak santai, lek cepet ya tek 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 ngono kuwi. Oh, irama. Irama. Niki nuwuni pamundutan. Nggih. Sedulur wonten ing Laladan Polorejo mriki Mas Cahyo. Leres. Awit menika mboten duga mana saestu awit sedulur Polorejo mrika ngiras pantes niki bersih desa, ngiras pantes nglumpukne warga masyarakat ugi polo kepala desa sak kecamatan Babatan. Nggih. Mungguing bersih desa sing ditindakne setiap tahun sing dalange ora tau kecer nggih Mas Cahyo Kuntabi. Nggih. Niku katresnanipun Kyai Polorejo ngoten niku. Mila mumpung jenengan wenten disekseni karo Kyai kabeh. Mbok wis ping 4 apa ping 5 aku lali. Engko yen ping 5 taun ngarep mboten sah dipun bayar penuh. Cukup 50% saja. Niku pun kecara nyata mboten namung panjenengan Mas. Urung rampung lek ngomong. Kok dereng 50% itu tegese 50% DP, 50% pelunasan. Kok omong ngono. Iya. Wong ngendikane jenengan rene ora usah dibayar sing penting turane kena ditukakne sepeda motor. Iya. Saiki kok buat-baran ora dibayar ora apa-apa. Nggih. Mergo mau wis lunas. Lah lek kula mboten kemrungsu, mang dibayar ya kono sak engko dibayar ya kono kula pun ikhlas, Mas. Wah, elok tegese jenengan iku berdharma ora golek materi nggih. Sesasi kepungkur wis dilunasi. Oh, alah. Lah dadine kalek nyaur igo-igo. Mula raimu tak sawang kok pucet kok kene. 750 tok, Mas.
Alhamdulillah barokahullah. Nggih. Lek mboten lantaran kados mekaten nderekne panjenengan Mas Cahyo, Nggih. kula nggih mboten samar menika saged menika nggih ngeten niki sabet jagong paribasane kumpul dulur wonten ing Laladan Polorejo Mas. Leres, nggih. Namung ndedonga muga-muga sak cekapipun bersih desa Nggih. sedaya masyarakat wonten ing Laladan Polorejo manggih kawilujengan kebagas warasan selamat donya kelawan akhirat. Amin. Ingkang baken mugi-mugi sing tani ya tandurane ya melimpah ruah. Bebas dari hama. Nggih ingkang dados Mbak Lurah muga-muga pinaringan seger waras. Amin. Ingkang dados pejabat muga-muga nggih sedaya menika dipun ijabahi Gusti Kang Maha Agung kebak ing kamulyan panjang yuswa. Amin. Amin. Tenan nyambut gawe lek karo Mas Cahyo tenan. Wong nonton iki dukana dukene ora nek senggawe. Lah niku merga katresnane Piyai Polorejo. Kula niku nun sewu mayang tanpa ada peran serta para penonton sing sak lapangan penuh. Saya bukan apa-apa. Yang artinya yang melestarikan budaya wayang, budaya Indonesia bukan dalangnya, namun seluruh penonton yang tercinta ini. Tepuk tangan Polorejo. Nggih tenan niki Mas nggih dititeni mawon wong tegese tenggene Polorejo, kanca-kanca desa lintune niki dereng ingkang wonten ingkang dereng napa bersih desa. Alhamdulillah Polorejo menika sepisan dalu menika Mas. Oh ngaten nggih. Murwakani menika wujuding bersih desa, muga-muga iso resik samubarange, resik penyakite, resik godha rencanane manggih kawilujengan kebagas warasan. Amin. Sampeyan ndongakne kaya pinter Mas Bareng. Nggih, wong pacak wis dilunasi sak wulan ngeten iki kula nggih rada encer, Mas. Ah iya. Mune tegese panitia tanggung jawab. Ana lho, bar wayangane panitia digoleki angel. Nate kula akhire mulih nggo Avanza, nate ngoten niku. Panjenengan Heeh. bar wayangan panitiane lunga mulih ora nek digoleki turu ora Mboten tangi. temu ditelepon ra diangkat. Bareng jenengan solusine Avanzane sing di omah kula go mulih. alah sami kalih kula, Mas. Pripun? Aku mulih bar dagel druk medhun goleki sing di omah ora nek. Sing duwe panitia ora nek, warga masyarakat ora nek. Langsung kula bablas nyangguri, Mas. Nyapa? Pitik jago tak jupuk. Oh, jenengan Avanza wong sakmene bane aku ya pitik jago wae kan cukup to, Mas. Apa ya cucuk gareng kaya ngono Lah ya jago ya cucuk to, Mas. Kok ya nggih niki iras pates nggih niki napa nggih ngleluri budaya Jawa, Mas. Paribasane lek ngonceki barang sing ra bener kerta aji, Nggih. bayar paribasane kan boten leres. Ingkang baken sedaya masyarakat Polorejo khususnya menika dukuh wonten ing tamanan mriki, weh tenan sak RT 5 yuta. Lek 12 RT pinten yuta mawon, Mas. Iya bayangno kuwi pawa ditukokne dawet jagung iso nggih wangi. Lha wong mboten namung damel langi lek niku. Wong nggih ngunekne speedboat mawon kiyat. Iya. Oke, alhamdulillah, alhamdulillah. Mas Gareng. Nggih wonten Gandeng jagung. ten pundi-pundi gareng niku identik dengan penjabaran alamat yang sedang wayangan. Gitu? Nggih, Iki leres. desane napa? Niki desane Bumbu Rame, Mas. Apa bumbu rame? Lah Polo niku napa? Bumbu Lah nggih Rejo. rame. Lah nggih, nang niki tenggene Bumbu Rame niki nuwun sewu. Niki napa meneh Pak Dino Sugih, lurahe Pak Dino Sugih. Pak Haryanto. Lah hari niku Dino lah Anto. Sugih. Nah, Pak Haryanto ki dina sing sugih. Kula dina sing sugih dalu mriku didamel wayangan. Yalah. 2 periode, muga-muga masyarakate ayem tentrem, padha seneng aja enek sing gontok-gontokan, aja enek sing plero-plerokan, napa meneh jenenge jaman saiki jaman modern, Mas. Pokoke dolanan HP ya sak becik-becike. Nggih. Aja ngantek dolanan HP sing dingge ngeslot, sing dingge apa ku ora bener. Nggih. Lek iso ki dolanan HP iki ya dingge nilpuni tangga-tanggane ngoten. Lah ngopo tanggane ditelepon? Lah yo nggih kok lek bak bojone ora nek ditelepon kan kena dijak COD, Pak. Waduh. Iya. Mboten niki Polorejo silakan diterjemahkan. Po ki apa, lo ki apa? Nah. Polorejo. Ayo. Po
popokane priyantun seniman wonten ing Laladan Ponorogo. Oh nggih. Popokane niki teng mriki Pak Haryanto nyengkuyung, Mbak Dewan kekalih nyengkuyung, Bu Camat nyengkuyung, masyarakat sedaya nyengkuyung. Kula popokane priyantun seniman wonten ing Laladan Ponorogo. Pak, tepuk tangan untuk Mas Gareng Pacitan, luar biasa. Lagi siji lho, ayo. Lo ki tegese lomo. Lomo samukawisipun mbok bilih mriku sedulur sedaya ngawontenaken tasakuran ora munggur kerto aji ning banyu mili pasugatane. Niku wah tenan Mas, soto teko. Rendang teko, sate teko, kopi teko, teh teko. Kok padang ini. Sampai ini orang ngerti, aku wis matur karo panitia, engko yen bar lingguan lagi hadir di dalam itu. Wah, niku sakit cantut tali pondok, kadang-kadang sinoman lho Mas. Wah, bedo teko urung tak pangan ya diundur neh. Dadi kula sok mriki nggih klingsiren. Lah sampean kurang cepet le dahar. Lah jane tak cepet-cepetne wong lagi tak rage wis diundur kok. Mosok tak guru kaya kirek. Iya. Kaya remen ing penggalih merga saged nimbali panjenengan ugi kanca madang kara. Ya. Terakhir Jo mengamengo sok deneh nambok ping 4 ping 10 ngundang dalang iki wae. Nggih. Niku leres wae Pak Lurah dipun paring dawuh tahun ngarep bersih desa tetep wayangan kula. Nggih. Dagelane nggih gareng. Nggih, alhamdulillah. Nek gareng Semarang. Mas, mboten napa-napa. Kula pas job teng Blitar. Pak boten saged. Mboten saged kok. Nggih. Wong arep golek sandang pangan jenengan iki kok ya paling mboten nggih napa niki dung-dung to Mas. Dung-dung. Pokoke ya aku lek rezeki jenengan pikantuk rezeki, para dagang pikantuk rezeki, sinoman anggenipun cantut tali wondo parkir nggih pikantuk rezeki. Mergo diayomi karo Pak Lurah. Pak Lurah, namanya Pak Lurah Haryanto. Harapannya ke depan Polorejo semakin ngrembaka dan jayeng bawana, tepuk tangan. Rinten kelawan dalu manembah marang Gusti eling sing gawe jagat ora liwat ning 5 wektu. Hari Yan niku Yan. Ambok ya aja nganggo Yan ngono bae. Asmane pancen ya ngono. Harian. Aduh. Kok ya nganggo Yan barang to. Lah ya tiwas dilunasi bae ora iso nerjemahne. Yan tegese niku lumayan. Nah. Arep tak nggih nyaur utang sok kliwon wis diwenehi dek sesasi kepungkur. Sampeyan mau yang diutang? Walah wong jenenge apa meneh BRI mekar lho Mas. Wah, aku wis mata kaya kemrungsung. Terakhir Toto wigatining luar biasa dipun rengkuh dulur mriki menika 2 periode. Anggenipun dados lurah atau kepala desa. Aduh. Kake kene kepenak keadilan untuk semua masyarakat Polorejo. Oh, tetep iso nadyan spontan jos gareng nggih. Pak panjenenganipun Bapak Haryanto menika lembah manak semanak tur aruan sopan santun ora bedakne wong cilik lawan wong gedhe. Lamun to bengi iki ora munggah aku nyawer ketoke men kula Mas. Kowe iso balik rono neh lho. Lho wong pipipun wong jenengan kake mawon kene mumet ndase. Lho ning ndi-endi dalang karo gareng iki sing ngompani dalange sing nyemes garenge. Oh ya gareng sing kadang iso nyemes aku bagian anu kok kudu cemes kok. Dinten menika mujudaken tasakuran wayangan sedalu natas dalange Mas Cahyo Kuntadi. Saben wayah bersih desa ora lali dienekne kaya ngene. Kaya ngene. Ngeman to
tangga teparo mergo yen bendina 55 yuta kuwi ora kepenak. Nih. Nih. Pak mriki. Kok yo ngenang ngene ngoten bingung Pak ngoten iki teng utek ngoten iki nggih mumu. Oh kudu iso. Zaman saiki garing kudu cepat, akurat dan juga bermanfaat. Lah iki apa kaya polisi apa piye? Wong aku ki arep dagel mosok kaya polisi cepat akurat tanggap, cak debak paling. Ah iya. Wong iki ukara lho Mas, kaya wong kelase kula mawon kok nggih. Ngapunten Mas Cahya nggih. Cahya. Nggih. Cah. Cah nggih. Cah kuwi tegese bocah. Bocah sing linwih diukir jiwa ragane marang tiyang sepuh kekalih dadi bocah sing budaya ngerti marang trapsila tata caraning Jawa. Jos terakhir yo. Iya kuwi wonge. Nggih. Masing-masing wonten. Sip, kula golekne kanca Mas Gareng. Wonten. Ini ada bintang juga dari Ponorogo. Oh nggih. Yang ini. Priyayi Kidul Margi. Oh, apa ini? Lho, kene nengen apal aku. Oh. Kene nengen ki jurusan kono ning gone alun-alun. Terus? Lek rono ki nang Madiun. Lek ngulon minggo ngalor aku ya apal. Ngendi? Dong Banteng. Oh, tanggal selawe dong Banteng. Nah, karo sampean to ya? Ah, nggih nggih Mas. Nggih. Nggih, kula pesen setunggal lho Mas nggih. Apa? Sing bingisane teko Mendas. Iya. Monggo Mbak Lucy coba cublak suweng Mbak Lucy Brahma.